Anugi menika katur dumateng Bapak Sujak nggih. Apabila panjenengan mangke kepareng manunggal raos kalian puri budaya nyemanggaken Bapak nggih pangestunipun saking panjenengan. Aja iki jumpute iki ya pengalaman pancene bocah. Lah dandan diwene ya tak parani. Heeh, wis to. Kesuwen. Wis suwen kok kene iki senengane sing cepet-cepet kok. Ya saiki lho sing nyawer marani sing disawer marani sing nyawer e. Kuwi ngono tandha yekti piye, Wong? Kan nek nyawer nyombak ngono tidakno ngene-ngene ini sing. Kene ya. Iya.